Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Tro. Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ngono ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti, aku nyuwun marang ngersaning sing gawe urip nglakoni tapa iki selama saksuwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Tak anggap kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren kok. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Ngamarta. Hare apa tok lakoni tapa brata, kekuwatanmu ki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki meng aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne bangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu, ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe ki mung batur, kowe ki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe ki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa, Tru. Nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing mengondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya padha karo kowe ngringkehke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus ning kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Nang Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi rak kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarene wong tuwa supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak.
Terus sing geger udu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane topo, dadak nglakoni topo. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku karo Petro nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petro goleki bapak. Lah arep goleki kowe nang ndi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lek-lek primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles kok bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku padha gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kowe jenengane ngami-ami patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko rak tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep terus kepiye iki ya ora ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku, pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Nek dewa nesu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Asmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong, nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek neng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to? Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngrem-rembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sak Karang Kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ha iya. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Kasaru nalika semanten ndara dasih parantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikulun Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbegung yaning Sang Hyang para Panakawan. Terus? Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot iki dong ora, Gong? Hah? Iki Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa, lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pamane dewa iki bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae, Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun sarawuh paduka pukulun wonten ing wana bombong wirayang mriki pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung pukulun. Ah kencang warudayang wak wong. Oh malah ngendang terus. Ora sebutane ngono kuwi. Lah jan mungsuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane pukulun Bathara Antarada. Wah aku ngerti tak dung. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun iki apa, Tru? Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelake iki ngunek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo,
Kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nah nggih, Bu Kulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih, kula nggih ngertos. Iya ning kita ora usah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala gareng ulun tampa. Bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Bu Kulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Bu Kulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungso Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pundi enggo jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulun Bathara Antrada panjenengan kita pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dipakeke tak keplak mutar. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ing telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumanduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedak ana ing Madyapada merpeki lawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antrada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula? Iya. Saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ngatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Nek cah cilik ora getak-getak.
Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembaratine wis tuwe kapake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa iki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa? Niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, empun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati karang kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa, ngakon Bagong Bali saka wana bombong wilayah. Nek sampeyan tak takoni Semar ning endi, kok sampeyan ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya, Indra? Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane bapak, ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengko nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana niku teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes jan lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampeyan ngruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditanang omah. Pak pong ngono kowe. Pak bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki terus aku lan golek-goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngeruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngeruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Timuka. Kaluan ring ngrasake mangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploke dadi lali. Krungu keploke dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngrutuk kowe. Lho.
Nyilih sepatu kok ngluthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Menungso ora tatanan panus maning jajaran atus kertaning baune iblis lanat. Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Mudin. Kudu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mulih. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya? Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik ing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu ta apa e? Topo kok nggawa panganan ana molen barang ngelih. Ngelih ora dipangan lho. Ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke. Ora kecekel dope. Goleki ae. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok yen gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Dewa mang medal kula nututi karo sampean, Pak. Nek kocruk kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki amang-amang nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Mbah, kok takon aku. Aku ora tau nglukis silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, engko nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana diwaning geni, ana diwaning banyu, ana diwaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah mbok do ngruyuk karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe do ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae.
Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Ning ya kuwi. Nuwun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek Dewa Mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep wisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwadengane terus. Ya. Sikrapa kang tuming prang campo samya madali lertate wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sang aji meja latinya ngedali wuwus kencang warudaya pak pong bobol ngali cedhe saka sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang nderek kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ning lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayang nuning nggih pukulun Brama wonten timbalan ing dawuh Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong dimen bali saka Mahameru saka ing telenging wana bombong wirayang sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong ki mung batur mung pana kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan nakarya gara garane ing Kayiwangan nggih mekaten pun malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawaton piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong merga yen mangane terus-terus Bagong nglakoni tapa sing ora tentrem Kayangan nggih mekaten Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten pukulun kangge kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong menawi kula jum saronari saged wangsul menika langkung prayogi nanging meraih boten sepurun wangsul lha kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong ya ning serti ngati-ati lho Indra ya aja grusah-grusuh arep dikaya ngapa Bagong ki wong dugal kewarisan wiat majaning Semar ki Kakang Bathara Ismaya mula yen nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong dening dewani lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong wangono ya nggih lho iki ngestaken dawuh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit wo sing ati-ati aja kaya bocah cilik
putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta oh hati-hati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo mula rasa wedi le nek pancen kowe engko wani karo Dewa nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani kowe lara aku lara kowe mati aku mati kowe lara aku lara kowe mati aku mati Gong wis rasa kuwatir iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe tenan Gong lahir batin nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus ning mungsu awake dhewe iki ora bae-bae iki wong abot kabeh mungsu awake dhewe iki dewa-dewa heeh ha terus piye kowe ora usah melu-melu iki perkaraku ya ning nek kira-kira kowe weruh aku cilik diajar karo dewa gedhe aku arep dipateni kowe maju ngewangon aku siap ora usah kuwatir Gong siap aku ya siap ora usah kuwatir ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju ya aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju siap ora usah kuwatir tak pethoke sik jake rembukan apik-apik nek ora iso jake rembukan apik-apik tak ajare para dewa nek aku kalah kowe ngewangi ora usah kuwatir Gong aduh tak ceraki cerak tak doi piye maksudnya ku maksudnya piye kuwi aku adoh tak ceraki nek cerak tak doi terus lareng belani kapan hah nek belani ora sanggup kata-kata sing bingungke kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi cerak tak doi adoh tak ceraki kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan Bagong tak wangi ngono wae ora do paham artine kaya ngono kuwi oh iya iya sadar ora iya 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 gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik tangane cekor sikile becik nek kira-kira aku kena apa-apa maju wis ora usah kuwatir kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe mula nek aku gelem ngewangi karo kowe ora usah kuwatir Go sapa wae sing maju arep miloro karo kowe aku sing nandangi siap wong telu manunggal dadi siji ya Truk heeh pokoke ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk, rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro, adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Kulun? Aku tetep nampa pengendikane Wang Kulun Bathara Nrata kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras Bombong Wirayang. Lan coba bacotake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti. Ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wo, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wo, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja karo dosa. Kowe bakal tak untapake semlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa? Niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula kewangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal kok. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya.
iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati rene aku pangga kayane. Tet ya. Melayu. Kaya wong girap-girap. Ah semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyono. Ah iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak siraku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delok. Kowe ngantem ora kena to? Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki ndi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan, Gon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi li ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, tak slentrek ora mules, aja tundang bakong lekane. Nyo, sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko.
Lho kok malah sumbar? Sumbar wae yo ngono mah. Mati dari aku nyoti bano pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyamburi. Mati. Kuwi nek gantine dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa kuwi padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki Kaneng pati. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Piye Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat kowe. Amun Srarata Jawrata ing panjen Panca Bacaya. Canjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur merangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapake. Wah edan yayi edan nginceng sapenake dhewe le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Waduh wis kono maju aku tak ora maju. Belum mlaku kenapa iki? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine para kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ayo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Sela modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Mantap. Wah, kowe ora tata. Lah wong iki kandhane ya Bathara Brama iki diwaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling mleboni iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ayo. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Mau sapa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa.
Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbok dadine Pati. Oh. Nek siji iki apik awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe ngono dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak ora iso mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mentok. Tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu Bang. Kowe ya sing tukang jabuti kuwi ya. Jabut nyawa. Wis mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Kowe wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Ngono. Waduh. Yama Dipati kok bagus. Nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel ra jamak lunyune. Bil Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Arep gleneng ya kowe? Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani wae? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Bagong. Panakawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah.
Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestoke? Nuwun sewu Bu Kulon, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kalian dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Iki to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba siramu ketatap padas pecah. Modar kowe, Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kedene ning guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Ponokawan. Kapracundang kontal kaprapal Ponokawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Rodo, Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Nomo sidam karing bawono langgeng. Durga, kula nempang ndika ing adhawa pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawan sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan ilu banaspati ngleng-nglek balung atandak. Wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Ponokawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga. Topan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna.
tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken danyul pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Pandya Betari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh. Kula cumadung dawuh si Bu. Kula nyadong dawuh si Bu. Kula nyadong dawuh Bu. Ibu kula nyadong dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawi sangyaning para baju barat Bu. Kula nyadong dawuh Bu. Jaramaya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga. Ora bakal kaluwen. Mergo anterti mlaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kaludhangan ingkang becik banget ya Jaramaya srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat oh ladal menapa menika saestu makaten iya pancen mengkono yang ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu yang ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh mula ora usah ndadal dikang raja ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maur kabeh dibudhalake lumarep nang Karang Kadempel dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel oh lha dalan nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso wong nek kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, lah sawani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali Raja Mak-jamak. Kena Kyai guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracondang, Rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Mati, Truk. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme keteko. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel.
Tumpuk tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong Guntur geni Guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Lah terus mulih wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane mongko ya Bagong mati wis piye apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku Mas Petruk Mas Gareng Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye delok bojone Bagong le mlaku we mur ndek kaya ngene piye apa ora mesake piye kowe karo aku terus kudu piye terus ngene wae reng piye melayu neng Ngamarta wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa nek bapak lunga saka Karang Kadempel ning perkara Bagong rak Pandhawa durung prisa sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan cocok seru bukleru cocok ayo melayu neng Karang Ngamarta wae tru den Ndara Puntadewa ngaturaken titiwasan den wonten ing madyaning dasaring jurang kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing ki Lurah Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinawong dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten sarwi ambus-embus dhateng kuwandanipun Lurah Bagong graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Lurah Bagong ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara wiladala sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas lha kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang wah kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ingkang mapan ning jroning jurang iki mongko ndawes padake kanthi netra permana jati lha kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padang ya mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta menehi pitulungan karang menungsa iki ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa ndak suwunake marang purbaning para dewa muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya ucap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasetel linuwih tan prabita selama ing jalma menungsa sigra nyaketi Lurah Bagong nandhang raga datan eling Purwadasena sedaya tatu dinilat dening punang Andaka nengging aran Andaka Dewa
saged waluya nirmala tengah jati Jatemah Mulya Kelurahan Bagong kagiat kadoro wekasan nggih Kelurahan Bagong wau. Arep idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Yo tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Yo. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampean apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan, aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso bedhek sampean ngendika niku ming goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Wis iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayak. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh, nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, diparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti, Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lah edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen. Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih.
anu napa? Nek sampean pancen nampa tenan sesuk Bupati ale wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampun tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane kang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngumutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita, Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha para kawan Bagong. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lerkin saking risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit. Gong makuru gongso tetekaya butula. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kang muring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestakaken dawuh Sang Andaka Dewa. Alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran apa ya? Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin aku bubar karo rasa diganti nggih. Lho. Pun wonten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kire bakal
Tombak gunung tenang. Wong gelelang kok. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis gelelange kaya ngene. Terus kemarengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Kok mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Endi nyang kok nesu ora? Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, aku mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun. Andaka Dewa, Yayan Danamurti ya. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandadosaken gumun kraos manahipun ing Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengku suraos kados pundi Yayi Koko Prabu krana Pandhawa boten saged anilar praja ing Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang adamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lelampahan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Mara ingkang matur lawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Napa dadak aku? Siadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug lawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh akeh lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta wekasan dadak utusan Caraka utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Indrawati mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ning praja Ngamarta ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang klunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar. Kedadak Nala Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kaki budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku, jagat waisaning ubata wayah para jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh nggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra, kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika boten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar nuduhaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok boten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo
Menawi ngantos sak mangke Kakang Semar menika boten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sak mangke Ngamarta badhe rubuh menawi boten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating dereng ngantos paripurna mbawacana. Kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing kang sarwi tawang-tawang karo kagiat sangya para Pandhawa. Dara kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan. Ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa. Eneng apa garing? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemangan Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaken. Jagat pasane ngubur wayak lho jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Adoh banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayu mbok ora nututi karo adimu. Ora entuk karo gareng. Ku cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalahke wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketagal ketiwasan. Tunjang kancing langit kalap-lapaton. Rerekin saking risang mawe gandrung. Ati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan. Eneng apa Pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa kowe adalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Suramrata Jayamrata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi, Pandhawa?
Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane kali. Latwana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing endi tibaning kono papandunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa jenengmu Janaka ngaku? Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe? Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, Onong paran. kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta wisuh ning Wastafel. Lumo ngentasi perkara. Ora ndara-ndara goleki Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkauna badange Janaka. Piye? Langkauna badange Janaka. Kelakon penjang kamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. Woi! Wush! Hoi! Ah, kapusan kowe. Moncer. Ah! Hoi! Wah! Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo, padake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Wah, raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku.
Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti. Ya, saka ngendi? saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah, menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Alah, Kok iso kalah? wah cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no gareng? Lho perang kok ya. Kene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Diterangno kowe. Ngapa kowe pirak-pirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani Drei. Anggerene kono gareng mundur nggih ngestaken dawa. Ngapa truk mlirik? Dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nek ngapunten, ngapa truk kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu kok. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa Gedhe tur dawa. Wonge dan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bare tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke, ya men karaku. Mati dening aku, mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, ora mati tibakno. Aku mati,
kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nendi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora Ora kok kan bebangaken ayo. Kaya apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu Jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah Kresnalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kowe. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro? Non. Kowe butuh duit ora? Lah butuh no. Butuh tenan. Nggih. Nyo tanpa nono. Nggih. 100. Kresna kok maringi men 100 sih? Ndoro-ndoro liyane iki nek kai 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Keraman kae patenono. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu Ireng, Cetril, Reng, kowe butuh Detra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Engko tuku cakar ku ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kae 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng bentuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Kowe sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso-iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi kok kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergolayu. Ngerti ra itu? Kok kaya bangkok. Kita ya. Ngadre. Ketorone Sarune mampu pertama. oh. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Wah! Ora we. Iya, ayo ora. Den gulung dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadurkasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satriya barang?
Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning Ampul lho tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Ngono ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah gobloke. Aku sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Ndasmu. Omalangan das-daske, kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekebel. Oh, Baron Sekebel iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kresna Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Pesan Petro. Wah, nggih ditonton Kaca Pesan, nggih. Kose tak delok esek. Aku lho ya pengen delok kok ya. Weh lah dalah. Wo lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang endi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ya. Lah wong ratu kok ning gendho kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Kyai Prabu Darma Kusuma ning ngendika kaya wong. Wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake. Sabar. Petro wong edan, ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petro? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa. Ya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kuncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa ngring upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa, Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayatrata. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Woi. Ngapa lu barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petro aku arep lunga wae, Petro. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya. Hei.
Kler. Wong edan Bagong. Bapak, Ampun tidak mulai ya, Pak? Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku ya sayang Simbok. Sopo arti saya? Ampun tidak ya, Pak? Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, wis sakarepmu. Nata kutha. Iya. Sakarepmu. Ngono ya, Pak? Ampun tidak, Pak? Ora. Lho, nggih. Heeh. Kula Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo peci nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pinter raja macam. Kae isih ana bathik. Sesuk peken Nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan nek kesuling keke mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek nganggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknik dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Betari Durga ora minggat aja takon dus lak singkirke saka tangane Werku Ndara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jin setan berkasaan ilu-ilu Banaspati engklek-engklek balungatan ndak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning kene sing wis padha tetunggalan manunggal. Arep tok gawe pisah-pisah, arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Wis pakem Jawa. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung syukur Ndara. Wiwit purwa madya wusana pun paripurna. Ya. Kula nyuwun pangapunten nek enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya Semar. Awit kekalipun menika boten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudrajane kang rat suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih.
Lestari Widodo mboten manggalangan setunggal menapa, Ndara.